amis ya Pak. Jan, hawane panas temen ya. Gara-gara hutannya kebakar, Mbok. Wis bocah pada anak, omah sebel. Marakna gemrisang tok. Siapa kaya? Lihun apa ya? Iya apa nama? Pakai itu yuk. Sempak mampu pesing banget. Kayak orang tuh dikumbah. Dek, sempak yang mabuk. Ibu jangan berkesini nih. Kaget goblok. Jantung gua mau lepas, anjing. Ulane urusan ngalamun terus. Pikir apa kok tambah. Penting siki kae mengelas bae. Ora dugan. Lanjut. Ben gua tambah seger-seger kan panas. Makin cepetan. Di kupet dek. Iya, sana. Bar ngarang endi piye? Ya, ayo, let's go. Ngarasin ndi ye? Kakak, ngarasin nom. Ya bae sing iso. Gue, yo, subur boy. Siapa sih mana? Yo, maaf. Benar. Ya. Tuh kencengkir kok. Sing paling nyembur wae naga. Cang. Bangke. Jajal kowe ngono pada. Nah, cengkir. Enaknya jajal ki. Lu malah keblak ngoyo. Jangan. Enak. Han, aja koyo nang kono beli stok. Bukti kita laro loh. Anu beli stok nang kono. Hon. Ngapa, Cop? Aja ditekak Hon. Ditekek
Mendawa. Ya, ya, ya. Titeni ngo. Bocah sopan santune nguyuh sembarangan. Terangno mengko bar magrib titeni amarahku. Wah. Ya. Kok mikir lu ngomong apa kok? Oke, kuliah wis tak domongi, kon aja nguyuh nang kono maning. Anu jere kakine nyung sana penunggu nek, ki kupinge drengok kena carane. Nek manuk aku kena apa-apa li. Nyurutin nulungi. Wanu barang jere bet percaya. Wanu barang ora keton, ini manuk be gini wutuh ke demak ya. Bocah-bocah para nawar. Kek kok pada ngerasa merinding apa ora? Ora. Ya pala nang ini jadi merinding sing priwija. Ya ampun. Ya apa kayak gede dulu. Run. Apa kok on? Kepala titik telan sing kenapa ya? Kesalahan mau nguyu nang mana? Nang mana sang nguyu man ngoyo. Sing duwe metu e. Lah ya wis apa dia? Tambah nunggu mah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Duh, lek manuknya kelar temen ya. Yung. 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 Iya, iya rasak lagi menguyus sembarang. Rasak lagi nguyus sembarangan gitu. Yang nguyus rasak lagi nguyus sembarangan gitu. Yang nguyus sembarangan gitu. Yung. Yung. Anu kenang apa kok orang-orang baik? Buk ya, manuk kayak nyong lara banget. Yung. Yung. Anu kepriwe? Mbok nyong gara-gara mau mbok kuwi nang ngisor wit krambil. Apa? Senang klesem? Iya, Yung. Oh alah jen. Yung. Ya wis mayu mangane dukune. Ayo. Yo. Yung. Mangsa udan dandan pancing esuk hari mangkat sore-sore gari ndongani kembang wis siap keris wis isi indang akeh cocok Yung. Yung. nyuwun sewu Dah gede ora wani aku. Yung. Yung. Mbah nyuwun perlu oh ya ngerti jakong ya matur nuwun Mbah Jakong. Mbah, nyong anak perlu ki anaknya nyong ket sore brengenging baik tenang apa ya?
Ya sekarang muka baik nih jagong. Tapi kayak bocah sehat. Anu keluhannya apa sing dirasa? Anu manuka sing barang kapan grememet baik kok. Gerang tangan deh, tak delik ini. Ah, dia nuwe. Acting beora. Sini jujur bae ya, harus simbah ya. Ya. Kamu harus nguyu nawet kerambil. Ora. Kan jujur bae nyong dukun apa ngerti, jujur bae. Ya, Nah, ya kan kepenak lo nyong dari kuning golek. Keluhannya apa nang ndi ya? ya. Lah niku tambahnya kepripun, Mbah? Konsep. Ya sarate ya. Tenggolatna pucukan pring gulung lho. Aja liyane. Nggih. Terusan benang putih. Benang sing nggon jahit bayar apa, Pak? Nggon jahit. Nggih. Terusan aja kelalen dom. Dom biasa jadi pentul. Dom biasane telu. Telu bae cukup apa. Lah niku pucukan pringe kangge nopo? Pucukan pringe ya. Samplok lagi topping telu. Benang tuman besae. Lah terus niku benang putih ya? Benange nggo kalungan apa jadi gulu. Lah niku sing terakhir dom gunane nopo niku? Domenya nggo wis lilit apa nggo ngapain nggo bandul jenenge nggo raja. Kampung tua. Lah kue genah mari, Mbah. Ya mari. Nek ora mari-mari tambah nemen. Oh ya, jajal motor. Untane mari bisa. Yes, bodoh lah. Sementing anaknya yang mari, Mbah. Ya. Soto yati dadi mustika sajroning jiwa raga bejo mulya waskita tingdaya panglaksana biar manjing Priwe, rasane Ya wis ora pati grememet banget ora mau. bisa dembok. Iya, Ya kayak wis tayang mlaku maning teng sekolah esok. tayang. Ya syukurlah, alhamdulillah. Matur nuwun banget, Mbah. Kek anak rezeki nggo Mbah. Oh iya, kesuwun moga-moga orang balik maling lah ya. Wajan melasih banget malam bocah pada kenang aja gue. Terus mari balik. Salim. Bareng, Mbah. Ya, hati. Ya. Oh, bocah gemblung.